Nggak apa-apa. Nggih matur suwun. Alamat iki wis gak sida meteng aku. Dikai apa yuk? Dikai nanas sih. Oh kalah mbak aku, kok lah sak kresek. Apa Didik mau dikai anggur sak kresek ambek panitia? Sampe nanas sak kresek kalah mbak aku kon. Sampeyan kayak apa? Rong kresek. Apa iku? Blimbing wulu. Baba nyonyor lambeku. Apike panggunge yuk dukur. Nggih awake dhewe ku nek ndukur tapi seneng mi aku ngene iki. Seneng apane kaya nguwat siratal mustaqim iku lho. Loh, lah iku mau. Awake dhewe ketok cilik. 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 Modhono kaya kura awake dhewe. Kula wedok, Mas. Mek gak percaya njiki pring cilik tuluben. Sopo to Mas Darmanto kuwi? Le, Darmanto iku tangga sampean yo mi ya. Iya. Darmanto biasane mancing. Sampeyan niku aja buka ta. Wis ngerti ngono mbok ya ndemain dalam hati ya ngono ya Mi ya. Iya. Lho. Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ketinggalanipun kirang kompak ditangkapno ludruk larang-larang jawabe salame wong pitu kula rungokno. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pimpinan desane. Amin. Ugi kunjuk selamat sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Mi, lek sampean sing nguluk salam iku krungu sampe teko klubuk. Aku biyen anjene tau dolen nduk klubuk. Nduk klubuk iku Dodol es. Nggih. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh, bini sepuh aji sepuh kang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya dalu menika. Donga kula katur njenengan sami. Mugi pinaringan berkahi Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. amin. Yuk. Nggih. Dalu menika kasengkuyung dene channel-channel YouTube ingkang sampun rawuh. Nggih. Matur suwun dalem aturaken kagem channel-channel YouTube ingkang rawuh ing dalu menika sampun bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Dan Budi Wijaya TV wonten cerita humor pendek, Nggih. ludrukan sing terbaru, Campur sari ndelewung anti galau. lan mobile pengen pirsa sejarah seniman seniwati sak Jawa Timur. Langsung ten kene channel YouTube yuk. Channel YouTube Gundul TV. Padatan saben nggih menika bedayan serba-serbi kula Mami Okta saha Bu Inge badhe ngaturaken sedaya seniwati ingkang sampun siap gerak. Nggih. Ning saderengipun Mami ngaturaken matur sembah nuwun rawuhipun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya Sugeng dalu. ingkang rawuh ing dalu menika. Kagem sabu saking Sobo Punden Sugeng Balung dalu. Panggang matur sembah nuwun. Nggih. Ugi sabu saking Kelut Kediri matur sembah nuwun. Sugeng dalu. Lamongan Tikung, Sugeng Wotan dalu. Sari, Sugeng ugi dalu. mboten supe kagem Abah Didik, Bunga Ria, Asem gede. Asem Gede, ugi saking Segodo Bancang Tarik, matur sembah nuwun. Trans Jatim. Trans Jatim wong ganteng, matur sembah nuwun rawuhipun. Saking keluarga dalam Kopior Setro Pak Kajironi kali Pak Haji Jarwo sugeng Abah dalu. Samroni, Abah Jarwo matur sembah nuwun. Umi Kenti, ugi Sugeng Umi dalu. Balung Mojo sugeng mirsani lewat channel-channel YouTube yang pada malam hari ini sedang Yuk. live nggih Mami. Nggih, perlu kawigatosan Nggih. bahwa wonten informasi sing nyawer cukup ten ngandhap mawon. Nggih. Ben ketinggalipun sae. Ate nggih. Nggih. Langsung kemawon sesarengan duo Kak Lemos.
semanuwun katur jenengan sami monggo dipun timbali. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Firmansah dan Ning Adis Bagaswari. Nama Pak? Oke. Gendingipun salove. Suara wedok ini. Kesuwen. Di belakang Ning Adis Bagaswari akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Dias Aprilia dan Ning Rani Asmara. Walang kekek malange kadang elek kadung tawa sodane aja ngecek karo wong kakung yen ditinggal lunga nang dibarane kapal api kapal udara kapal silat bikin getiran bukan bermilih, bukan saudara. Siang malam jadi pikiran. Kayak ini rasanya tempe, saya kadang di bumbu rawon. Kayak ini rasanya hati, kayak wayang dinawilaku. Walang kekek katur jenengan sami kairing Mbak jika sekali Mbak Rani. Sing duwe gunung cupak ya duwe pabrik areng. Ning Sanana Semerbakseng dan Ning Marsa Sing Aulia. manis katon sliraku Bang Prawira mati telah Punagoro Eman Neman ayo manut tali arane jaman tanah selera hatiku keluyun lagamu saya nambahi wangun dasar ayu lancar kuning ora wurung hatiku sedih komeng lesena sedih aku wis ripo karena
sampun kapireng sesarengan Mbak Sanana kali Mbak Marsya. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Ning Nyantika Dimas Sari dan Ning Nur Kumala Dewi. Esok nyuling, sore nyuling, sulingan nerek Surabaya. Esok eling, sore eling, dieling-eling, ora rumasa. Esok nyuling, sore nyuling, sulingan nerek Jombang. Esok eling, sore eling, dieling-eling ora nate sambang. Edek kali, kulon kali, arep nyabrang gana uwate. Edan kemati, kulon kemati, yen tak timbang padha abote. Keningipun rating sesarengan Mbak Nur kali Mbak Yantika, monggo dipun lajengaken. Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Ning Ani Kumala dan Ning Kiki Amelia. Aroma-aromanis, aroma-aromanis, aromanis, kulone Jawa. Duo gemoy. Aromanis kulone Jawa, sing ireng manis, sing duwe sapa. Aromanis, aroma-aromanis, aromanis, kulone batu. Aromanis kulone batu, sing ireng manis, iku duwemu. Aromanis, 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 wetone diri. Aromanis wetone diri, ireng manis, tora marati. Keningipun arum manis. Tenang, wis tak takokno nomor HP nih. Tak jomblai. Pengreman-pengreman asli Budi Wijaya, Ning Reni Ananta, Ning Mariati, Ning Titin Subayu dan Ning Susan Warsono. Kairingan gending tengul. Ora butuh kae-kae, butuhku mau nyambut gawe. Tuan rumah iki Mi. Endi? Iki Mbak niki. nggih Ning Reni Ananta, Ning Mariati Sudarto, ini juga tuan rumah. Ning Titin Subayu, Ning Susan Warsono. Kodonge jati kudu sabar lan hati-hati. Dari mana datangnya dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun
salajengipun kula aturi Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, Ning Vikum Sukrisna dan Ning Rizky. ora buta kae-kae buta kumong nyambut gawe sak nakir sore nakir sing ditakir padha kulasa bisa mikir sore mikir sing dipikir ora rumangsa kairingan geningipun rating Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu. Ning Endang Sukendut dalam sinetron, kejamnya ibu kandung Ning Sartini dalam sinetron, ngalor ngidul bingung Jare lomong angsu nembung awan selo suwe ra ketemu awangan dikuru yen ketemu aja guyu-guyu jamak variane eling prasadyane iki kendinge jamak iki kendinge jamak sabaripun langsung kemawon kula timbali mriki senior saking keluarga Dalem Ludruk Budi Wijaya nggih menika Ibu Yayu saking Lamongan Ning Mary, Mojosari Ning Irma Arifin, Jombang Kaireng gendeng Jula Juli nonstop Jung jare belong rondone kalopo Glori margo busana tegering wisma den sumara yen kamu durung teko wong prawira yen ruya perang sira Sembah nuwun nggih menika kala wau sedaya seniwati saking keluarga Dalem Ludruk Budi Wijaya nggih. kanthi bedayan serba Serba-serbi. Yuk yuk Nggih. langsung kemawon blender ngiri Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolani arek Jombang sumangga Mas Jono.
Jatim. Bareng-bareng berdiri Jaya Jaya Gila Gila Aduh Aduh Goresanku ya Dolen omongnya Semenangan Semanun untuk Trans Jatim. Ora ono sing njaluk dilahirke nang keluarga sing koyo ngene kudu iso ngadeg dhewe rono cekelane yen pancen Kotan Jombang arane Jawa Timur tlatah uga disebut kota beriman bersihnya ngamen wis dadi nyatane kota santri ya pancen akeh pandake mesine ya lutruk iku kabudayane lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane Kang Mas Didik para ranta iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane berjuang ningkat pembangunan pancen maju kota kabu mati Jombang. Nggih menika kala wau pasugatan bedayan Sekarsari serba serbi ingkang dipun lajengaken saking keluarga seniwati Ludruk Budi Wijaya. Yuk Nggih. wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan hibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Rosso. Jroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali ji bejo sing eling among rasa nggih among wektu.
jumbo kali kahanan sampun dalu. Oke. Kula Mami Okta Seli merintih di malam hari Lan kula ning Inga Wijaya. ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.